Apa? Ya yang ngono, yang ngono. Tinggal ya, lho. Kene lho. Lho kene lho. Ini. Nah, ini anak saya Pak ini Pak, yang masih lagi. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Pagi ini, siang ini saya mampir ke kandangnya Cak Hartono, Kabul. RT Kabul. Menengok anak buahnya. Tas boleh ya? Tas mulai Pak, tas mulai. Lah tekan diri kau. Wah, teko mereman Pak. Nah, ini sahabat saya, sahabat Kanyawara, untuk kerja pertanian itu orang Malang atau Malang Raya ya, itu menyebutnya mereman, bukan preman ya. Mereman Pak, mereman. Nah ini buangannya langsung ke belakang, langsung ke ya. Langsung kering Pak. Halo. Oh bawahnya curah aja. Curah Pak. Ini kandang full. Nah ini satunya. Yang ini Pak, teko langsung bersih-bersih Pak. Nah datang langsung bersih-bersih. Langsung bersih-bersih. Di bawah. Yang. Dikerentakan untuk meminggirkan sapinya. Yo, ini Pak cekak. Sehat ya. Ini sudah dulu. Barusan saya datang ke rumah beliau, beliaunya lagi Cak Kartono dipanggil sama istrinya. Nanti man kemudiannya asik, kalau di Jawa Cak Asim wis. Langsung sampean anu nang omahe Cak Asim yang Mbak. Iya. Nah, Cak, iki aku kate takok nang sampean. Oleh poga. Oleh Pak. Ya, sampean takon. Sampean takon oleh siap menjawab Pak Kabul. Iya. Seatan. Ini senyum manis aja Kabul ini. Yo ngrumat mek telu iki, Pak. Ini rumah Raja Kabul itu ada 3 ini. Ini yang sudah beberapa kali kita masukkan ya. Nah, kita upload kemarin. Nah, ini baru datang dari Kediri. Kediri, jenis sapi apa? Bligon. Bligon iki, Pak. Iki selikur, Pak. Iki selikur. 21 juta. Nah, 21 juta iki. Masih umur berapa ya? iki, Pak. Iki manak ping telu, Pak. Manak ping telu. Anaknya api-api. Api-api Pak ya anake. Makanya Anake. Lho, anak iki payu 12 juta, Pak iki. sama ini murih anaknya. Nah, anake murih api Pak. Ya iki Pak iki sih oleh sak wulan Pak iki. Ini sampean. Iki aku oleh sak wulan iki. Ini baru 1 bulan ini belinya di daerah Kediri. Puncu, ah. Kediri. Itu di Puncu Tunggal Arare. Kediri Puncu ya Pak, Kediri Puncu. Puncu. Nah, ini nanti pasti ada yang kenal ini dari Puncu ya. Dari Kediri Puncu ya. lah. Baru 1 bulan. 1 bulan Pak. Cak, teko Kediri ku numpak apa ini? Pickup. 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 Nyampe gini iki ono perubahan sifat karakternya enggak? Ono Pak. Apa perubahannya? Oh, nek ono teko kene ono teko kono ku mrene ku sampai hampir seminggu Pak sik kaite nak mangan. Nah, sik kaite nak mangan, sik kaite nak ngombe, sik kaite arep ngombe. Dadi mangane ku teko Kediri sampai kene ku sewengi iso gak mangan, Pak. Anu yo. Cara anu mabuk. Ya, cara kaya aku mbek sampean mabuk. Iya, Ngene, Pak. Oh, biar lah. Ya, biar. Dadi seminggu sik kaite arep mangan. Enak mangan wis seminggu. Nah, seminggu itu sama teter ijoan toh. Ijoan to, Pak. Ya tak kuwatir tak tambori dedek barang, gak ngono gak mangan ku, Pak. Ini wis jumbo ya sampe sampe. Wis sumbuyan, Pak.
Tumbuh. Yo tak pasangi video Pak San. Oh, wis tau ta? Wis. Dikli pas. Dia pas sampean gak mrono pas. Gandeng di. Pas menene wedok sampean. Men tak gowo. Gandeng di waktu itu. Gandeng gondoli Pak. Oh, gandeng. Gandeng iki gandeng Brahma itu Pak. Gandeng Sampai Brahma. sing paling lot Brahma iki, Pak. Metal itu. Oh, sing teko iki. Sing teko Carianto sing paling lho Pak. Oh, makane ya sampean winginane rada. Iku sik iki yo sik Iya, sekaitan. Hah? Iku sik luka ya. Iya, sik anu apa lah kandhane ajaran kabeh kok Pak. Kena winginane. Coba tak sekengire. Kena winginane tambah. Isi ajaran rada nyindal-nyindal. Makane yo ngene tok ya. Iya, sing ngene tak iki mbek jedek Pak. Oh, lanjut. Heeh, enak Iki jedek. gak disuket to. Iya lah, iki kadhe kudu kantek nang ngene Pak. Oh, dilungkas. Dilungkas balik. Ngarit. Ngarit Mari dhewe apa? ngene dhewe Pak. Wis duwe cadangan ya. Wis karo Bapak tok. Nggih, kalau gak luru-luru aja ya. kalau jono Pak, Ya suket sing paling apik guys, sapi ku apa? gajah Pak. Ya kalau jono. Gajah kalau jono. Nek damen. Lek damen ya api cuma ngene iki lek kapan wis kadung mangan kalau jono ngene iki gak pati arep Pak. Oh, no. Iya, ngesakaken bare mangani suwe lek katene nang budal. Ya kate budal brojol iku lek dipakani damen suwe ra rodoan. Suwe apa? Kesuwen mangani. Lek kalau jono ayo anu apa? Cepet. Nah, wis kelino ngono lho Pak. Iki cagake singkar iki ya. Cagake cak singkal Pak. Cak singkal. Kalau Cak singkal. cak singkar langsung dadi cagak. Nah, dadi cagak. Nah, calak ini kan ajaran, Hmm. terus Iya, ono Pak. efek pundake ngapal kan. Iya Pak. Kayak ngapal kan akhirnya luka ya. Heeh. Iku kok sama obati apa? Iki ndobati anu Pak, biasanya kates Pak. Dadake apa? Kates ya kates Pak. Kata senom. Kates mateng. Oh, iku iso ngobati luka ta? Iso Pak. Iso atos. Oh. Wates mateng lho anu langsung lho. Oh, adem ya. Adem. Oh, adem tak Iki apa? ya iki ono luka ya Pak iki Pak. Ah. Iki ono luka. Lah dadi iki luka ngene iki ya. Iki narike kan rada nerekel ya. Carane rada nerekel Pak. Cak, carane sampean iki. Kan tiap kandang kan carane beda-beda ya. Iya Pak. Cara sampean iki supaya sapi sampean kuat kandang gawene gak gampang Lesu. lesu iku sampean jamoni apa? Tak jamoni kopi ambek ndok. Oh, meh padha ya. Kopi ambek ndok, kecap ambek ndok, Heeh, terus iki. kunir ya ambek ndok. Oh. Ngono Pak. Terus gak ono apa lempuyang gak? Kano. Temu ireng. Temu ireng ambek kunir iku mangko Pak. Oh. Nah, temu ireng iki gak gua cacing. Ya, gua cacing mangan kan iso enak. Kuning Ya. kunir. Kunir kanggo wetenge kan iso enak. Oh, pencernaan. Nah, mangan iso enak. Lah kopi ambek ndok, kecap ambek ndok kan iso kiyeng Pak, iso rusak. Oh, ayo nambah. Lah iki wis entek sudak 5 Pak. Ndoke. Ndoke. Bebek. Ndoke bebek. Ndoke bebek sapine bebeke sing duwe. Sing duwe bebek. Mau kalah. Nah, dadi lalapan bebek. Lah ya mau kalah wis sapine. Nah, nah lek jamone Pak, ya wis ndok iku mangko wis ndok bebek. Lek kok ono ndoke pitik Jawa. Asline ambek bebek apian pitik Jawa. Lha apian pitik Jawa, Pak. Cuma ewu goleke ya. Goleke lho. Dadi iki saiki ndok bebek tok wis. Kanca-kanca ndok bebek tok iku wis. Karena gampang goleke. Nah, situ kan 2000 Pak. Iya. Situ 2000. Ya sejarah sampean mulai ngrumat sapi iki mulai cilik apa ya? Mulai cilik, Pak. Mulai 12 tahun. Iya sih ya. Si kait pinter ngarit. Bapak juga ngrumat sapi mulai. Rumah sapi mulai cilik, Pak. Mulai cilik lah, Pak. Artinya sampean otomatis melo. Melo. Kayane bapak. Nah, melo, Pak. Yo kan iki kan sing melo kaya tani iki kan dulur iku 5 gak padha, Pak. Ya. Oh, gak padha. Ana sing seneng nang bangunan, ana sing seneng nang petani. Lho, ngene lho. Sing tani ku Riko ambek adik. Telu, Pak. Riko, Mang. telu ambek adikku wedok mangko. Iku mangko situ iku nomor
telu wae. Oh. Cak sampean ngrumat sapi ngene iki tau diseret Diseret karo sapi, wis tahu, Pak. Tahu. ditobro, Kok glundung sapi tahu ya. wis tahu ya. Tahu. Iku sapi sing ndi? Sapi sing dhisik, Pak. Oh, lanang. Wedok. Oh. Tapi anu ewuh aturane ngono. Heeh. Papane posisi ewo. Iku gawe pasangan apa? Yo nganggo pasangan. Ya pas kan apa kan kadang berot wis langsung Glondong sak wong. yo ngelundung sak wong-wong kadang. Sapine, Tapi ini ya gak apa-apa, Pak. wonge. Ya gak apa-apa. Nek kan iso mentas teko Jura, Pak. Kaget. Ya kaget teko laren iku ya. Moro-moro. Nah, Nah, iki dulur-dulur sing kepingin roh kandange Kang Hartono Kabul. Kang Hartono RT Kabul. Ini berada di Dusun Prodo, Kampung Baru. Kampung Baru, Desa Klampok, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur, Republik Indonesia. Merdeka. Merdeka. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila muthoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kok Romai Rama.